Iki mana sarapan kowe iki sarapan. Pipi kok kenyihi rambut bisa pakane kursi mene. Ora warak kowe kok. Tak nyemplai ning kono ae lah nek pun mbuh. Ora bengah wae. Kabeh wedhus karo sapi. Nang turu ngopi. Kayak ngarit. Iki kan mending to nggo imbuh kae mau. Sakur saiki ora warak belas kok panggah bengak kok marai males bolak-balik. Mending saiki sisan. Ini kan warak kok. Ton kae nggih ulah apa neh. Lah wong lole nandur angel-angel kok mengke kulupan kok malah di. Oh, jan. Ton kok malah semplai kae iki piye karepe? Ora ajar men to ton. Gawat dosok ton ki jan. Aduh, sedih ngampat. Jet. Gara-gara ton jet. Alah kok malah godhong malah sempali kaya ngono iki. Nandur angel-angel. Betul kijan. Ton. Masalah ton. Lah kowe iki kok nyekleki dong telong koyo mbok ngarit mbok nang ladang ngono to ton koyo wong dadi wong kok malesan men to kowe iki. Lah wong ora rek suket ning ladang wis Kowe nandur angel-angel kena iki kulupan lah kok malah. Cuma ndak gur saiki ya lho kulupan lu sepiro. Saiki apa kowe iki mau nandur nek kulupan malah mbok sekleki ae nggo pakan lho. Lah wong gur saiki ya lho. Saiki apa lho wong nandur kok sak rono kae mbok sekleki kowe kabeh sak rono-rono kok malah. Ngono lek ku nandur kon nggih kulupan malah mbok. Lah kalau bengah iki lho sama ra gelem ngarit mangga bengah ae ra gelem ngarit. Pakane opo kono kok. Malah pakane apa ya makane pakane iki. Kok malah pakan koyo ngene mbok sempali nggih pakan wedhus, pakan sapi. Sampeyan ora gelem ngarit kok terahno. Lah mosok tembe tangi turu kok kon ngarit. Ya wis akhirnya sangke ayah nyakit tangi turu. Ana wong arep mangkat ngarit bar medang ana-ana kok malah nyemplai koyo ngene mbok semplai. Wis jam piro wis bengah ae njaluk sarapan. Oh iki mana sarapan kowe iki sarapan kowe iki godhong telon iki. Malah Goreng sarapan dhewe kulupan. godhong telo kok ngene kok malah mulai kan ditandur. Arep kulupan kok malah. Ya kulupan lho ya rasane sakeh iki. Ngono nek wong pengen kulup ae kon golek ladang ra gelem basa nandur semplai nggih pakan wedhus. Tetep mantep aja kulupan kowe iki. Lah aku nggih ngrasakne kowe iki. Wong kok kulupan arep kulupan kok malah semplai koyo ngono. Mendak saiki ora ben gak kenyih nggih tombo wedhus. Kok iki. Kulup tenan sing makan dong telo kowe ngono. Ya kan nek ngarit. Ya aku ngasak iki ton. Ono ngarit kono gek ngarit kono. Panganet ton. Lah ngasak nek iki. Ngarit ra gelem nyae nyemplas titik ora kenyit kok. Pelit sing nandur lho yo aku tuh wong. Alah wong kok di anu ni semene ra oleh. Ben ya bengah ya ben. Kanggo